Nek wis Majapahit mari ngalih Nusantara iki wis ora 9 wulan. Ini kan Pak Prabowo atau yang membantu Pak Prabowo, Mbak? Asih petunjuk wis dadi raja ya. Oh, di belakang dia sudah berperan sebagai raja. Uga Gibran iku menek iso ngono lho. Mergo Gibran ku lungguhe wis jaketetan. Ku nek asli Jawa ro, nek gak Jawa karo. Ya. Gibran, Prabowo, Jokowi iku wis didampingi Nabi Nuh. Panjenengan sanjang ngoten niku kan pasti wonten dongenge, Mbak. Gak ana apa dongeng. Dongenge katut nggo aksara Jawa. Oh, nggih. Ijik punden iku lho gak ro. Iku pundene wong kene gak ro. Nggih, Mbak. Sing gak melok ngaku-ngaku. Sing iso ngelek iku ana cara kok. Lah iku. Dasarnya ilmu Jawa, Mbak. Iya. Dasare ilmu nyata. Jawa. Ana cara kok. Seperti yang di video sebelumnya ya. Ini teman-teman seperti yang di video sebelumnya bahwasanya Mbah Jo akan memberi contoh cara membakar dupa begitu ya, menurut dari para leluhur dulu. Jadi tidak hanya sekedar dibakar terus ditancapkan, ada makna ataupun tata cara tertentu begitu Mbah nggih. Dino sewage pitu. Assalamualaikum salam. Nini danyang kaki danyang sing maursa alas kene gede cilik tuwek anom lanang lan wedok iki dina sewage Mbah ngobong dupa gedene sak kembang melati. Ndika gondo ndika rasa ana salah klupute anak putu njaluk sepura. Kukuse dupa yen mangklunge tan temuja nang jaketet etan ketrima marang Sanjang Bathara Guru. Sanjang Bathara Guru iki dina Selasa Wage. Kula sego sukul arum gedene sak kembang melati ndika gondo ndika rasa ana salah kluputan kula. Anak putu njaluk sepura. Kukuse dupa yen mangklung idun tumuju nang jagat kidul ketrima marang Sanjang Bathara Brahma. Sanjang Bathara Brahma iki dina Selasa Wage. Anak putu ngobong 700 gedene sak kembang melati ndika gondo ndika rasa ana salah klupute anak putu njaluk sepura. Kukuse dupa yen mangklun ngulon tumuju nang jagat kulon ketrima marang Sanjang Kumajaya. Sanjang Kumajaya iki dina Selasa Wage kula ngobong 700 gedene sak kembang melati ndika gondo ndika rasa ana salah klupute anak putu njaluk sepura. Kukuse dupa yen mangklun ngalor tumuju nang jagat lor ketrima marang Sanjang Bathara Wisnu. Sanjang Bathara Wisnu iki dina Selasa Wage anak putu ngobong 700 gedene sak kembang melati ndika gondo ndika rasa ana salah kluputane anak putu njaluk sepura. Selaman slumun slamet, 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 selaman slumun slamet. Selaman, slumun, selamat. Jadi si bopo gak ada apa-apa, jadi biang gak ada barang-barang, jadi ini gak ada wani, jadi buyut gak ada nyumbut, jadi si canggah gak ada ubah-ubah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, di ngapura Gusti Allah, Pangeran Singabuli. Assalamualaikum, rayu, sagung dumadi. Sak bongkok. Untuk hitungannya niku Mbah, berapa batang ini ku sak kersa napa piye Mbah? Melok dino. Oh. Ya pas iki dino pitu to. Nggih. Pungkasan Selasa Wage. Nggih, Selasa Wage. Nggih. Terus niku wau ada sempat terdengar ada Ratu Kidul. Itu bukan berarti Ratu Nyi Blorong niku mboten Mbah nggih. Bathara Guru. Oh. Ora apa Blorong. Sanjang Bathara Brahma sing nguasai jagat kidul. Lho. Nggih. Mulane jagat hitungane gunung ku mek 3.
Sing tengah iki pendhita, lor wali kidul ratu. Ya padha mbek lakune dadu telu to. Nggih. Urip ya telu, mati telu, lawan telu, bantal telu. Tali telu. Tali situ dikali gue leneng. Jongkokno. Ya. Tuntunan telu. Nggih. Mbah, satu suro niku kan sesuatu yang sangat sakral, apalagi di kalangan orang Jawa, Mbah nggih. Ada acara ritual, ada jamasan, ngumbah keris lek cara anune kasarane menika ngoten, Mbah. Yen miturut Mbah Ki Ambek menika hari suro ataupun bulan suro niku napa, Mbah? Bulan suro iku ya menurut teko Jawa duwe aboge. Penanggalan besar Sabtu Pon, lalu gue jangkepe 30 nguk minggu paing penanggalan tanggal 1 Senin Pon. Ya toh. Nah nek wis tanggal ana sing ngarani nduk Kemis Legi, nduk Rebo, Selasa Wage. Iku wis kliwat. Ya. Lah nek ditamtokno nguk Selasa Wage, Mbah gak iso ngarani. Nggih. Apik eleke piye meneh dadine mbuh karo. Tapi nek Senin Pon ora nek apa-apa. Selamat Seharusnya donya sampai lakoni urip. oh. Iku. Jadi tidak hanya di kalangan ataupun di tanggal Masehi mawon. Iya. Coro apa istilahnya itu perbedaan-perbedaan tanggal niku, Mbah. Atau misalnya Raden wonten sing tumut niki, tumut niki. Tiang Jawi pun wonten sing hitungan aboge niku wau. Menika ngoten. Asli sing hitungane wong Jawa ku ya saulan 30 dina to. Nggih. Lah tanggal 1 iku ngawiti hitung maneh. Ya penanggalan Pangreman jangkepe 30 kan minggu wage. Minggu paing. Lah penanggalan minggu pang iku nggo Senin Pon, kudune niku Senin. Nah. Lek miturut hitungane ya lek tiyang sing Jawi. aja sampai 10 medun palang sing munggah. Ya toh? Oh, nggih. Lah nek Selasa Wage kan nggawa kurban ngono iku. Mereka nggo kitabe ra enek. Penanggalan suro gak enek. Satu paing gak enek primbon. Ya. Rebo Legi yo gak enek. Nggih. Iku. Dados miturut hitungane Mbah, harusnya satu suro niku Senin mandap teng Senin Pone. Senin Pone. Mboten Selasa Wage sakniki niki ngoten, Mbah nggih. Paling apik Senin Pon iku. Oh, nggih. Tapi sesuatu sing lumrah sih, karena jangankan tanggalan Jawa kados Hijriyah ngoten nggih. Misale pas Riyaden mawon niku lho nggih benten-benten Mbah, wonten sing tumes 1, wonten sing tumes minggu lah ngoten nggih. Kuasaane dhewe sing Jawane bener ya. Jawi niku nggih wonten hitungane Ki Ambek. Lah Jawa iku mok niteni 30 pas. Iku. Mboten wonten 29, mboten wonten Ya, 3setunggal. Iya. Oh, ngoten. Iku wis tanggal maneh. Darni silem ya iku mang. Kados tiang-tiang menika sing ingkang gadah pusaka jamasane niku satu suro. Niku ndamel jimate niku nggih satu suro. Memang dalam ajaran Jawa niku kedah sakral remen ngoten nambah. Kanggo nglandhepno. Oh, Kanggo nglandhepno ilmu, nggih. kanggo nglandhepno sikep. Iku mambu sikep iku rupa apa gak ngerti Mbah. Nggih. Tiang Jawi niku wonten siame terus Mbah nggih. Orang Jawa itu punya puasa juga katanya, Mbah. Iya posone ya nduk kelahiran iku mang. Oh, Kelahiran. Posone sedina suwengi. Iku bengi ku jange wetone saiki wis poso sedina nutukno suwengi engko bengi. Mari dibancaki nutukno suwengi jam 3 esuk mangan wis adus keramas lepas mari. nggih. Tiang Jawi niku ternyata ada puasanya juga. Nek babakan posone wong Jawa, Nggih, Mbah. ya posone wong Jawa iku sak wulan poso, ana poso. Nyambut gawe setahun, lereno sak wulan poso, rasakno olehmu nandur setahun niku piye rasane? Pedis utawa asin. Jek ero rasane setahun sepisan. Leren sak wulan poso mangan.
Ya toh? Aja poso ngebleng gak ngombe iku kliru. Leren poso mangan. Ngrasakno sing ditandur setahun ku mang piye rasane. Posone wong Jawa ku ngono. Ora kok poso bengi mangan rino gak. Nggih. Iku yo nek eling mangane, engko gak eling maneh engko nyopir. Wetenge lesu gak ngleor. Masih nduk kantor nulis apa gak penceng. Ya toh? Luwe-luwe jaman poso iku tebang tebu apa gak bongko. Wong tebang tebu ku ngadakno banyu kanggo ngombe. Kate gak ngombe, Nggih, nggih. yo gak tebang tebu. Nek iso wong poso iku dikendali. Sing poso ku bagian sing nglakoni ngono ku mang. Nek kaya kerja berat goleh. Nek nglakoni melok poso to. Nggih, nggih, nggih. Cuma wong Jawa ku posone mok sak wulan poso mangan nutukno rasa rasane nandur setahun dipangan sak wulan poso iku kon mangan. Nggih, nggih, nggih. Benten anu, Mbak. Nggih. Iya wong Jawa iku posone poso mangan. Nggih, nggih. Sak wulan poso. Cek rasane mangan ku jenenge riyo. Ini babakan swarga iki lho, rokok iki swargane menungso. Kok saged niku, Mbak? Piye, Mbak? Kok saged piye, Mbak? Mari mangan ngombe wedang gak rokok. Piye kira-kira rasane? Tapi Cino gak lawan. Budek. Budek to? Nggih, Ya nggih. kudu rokok. Tak dongakno sing gambar rokok. Golokane bolong nang untune entek. Wong rokok iki gambare wong urip kok. Iya to. Kanggo nyambung watang putunge urip ya rokok iki manasi. Pemanasan. Pemanasan. Nek terus parang harus swarga. Donya rokok iki lho njangkepi urip. Dados mangke karena sudah katakan terlanjur, Mbak. Iya. Satu suronya itu masuk di tanggal hari Selasa Wage, berarti ada teka-teki, Mbak. Mbak gak wani. Si dhisik wis tau Selasa Wage. Jane gue rebuk liwat lapo Selasa Wage. Medune ya ngono iku. Corona. Lah nek iki tamdokno nduk iki maneh. Aja takok Mbah. Mbak gak melok-melok Nggih, ngene. nggih. Ya. Biar alam yang menjawab. Ya gitu, iya. Mbak. Tapi dari sisi hitungan ada semacam kekeliruan begitu ya, Mbak. Ya? iku. Nggih, nggih. Cek pinter wong biyen timbang saiki. Nggih. Wong biyen sik apa anane mletheke ulan iki pirang dina ngono tok ya. Dados teng Jawi menika yen itung-itungane sami kali Mbah Jo tetep ngelampahi satu surone di hari Senin. Senin. Mergo Mbah niteni penanggalan besar kok Sabtu Pon. Tak hitungi nek gak percaya. Nggih, nggih. Endi mang kitabe. Kitab. Nah, kitab. Merungokno ya. Iki Sabtu Pon. Iki besar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ya 13 14 15 16 17 18 19 20 selikur 22 23 24 selawe 26 27 28 30 yo bener toh? Nggih. Keliru tak bener. Ini mang Sabtu Kula Pon. mboten ngertos, Mbah. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ya 13 14 15 16 17 18 19 20 ya selikur 22 23 24 selawe 26 27 28 29 30 Senin Pon nggih kita Nggih, 47 itu. ya Terus? wis 4 30 itu Senin, 7-nya ya Pon. 5 songo iki 30 ya Nggih. iki jangkepe 30 siji Nggih. Senin kok sampai tutup kene lho tanpa tutup Kemis Nggih. iki piro iki
Nggih. Lho nek dipek bener teko penanggal ini iki duduke nduk Senen Pon iki. Nggih. Besar. Nggih. Ku dipahami. Jangkep 30 toh? Nggih. Ya monggo diteliteni niku. Mbah mok titen-titen kok. Napi Kalau nggak paham nggak bisa ngitung itu tadi. nek nggo salah sawage yo mbah gak melok-melok angkat tangan. Karena tadi di angka-angka itu kan kalau pas hari Senin Ponnya ditulis 47 gitu ya Mbak ya. 4-nya itu Senin, 7-nya Pon gitu ya Mbak ya. Terus Selasa Wage 34, ngaten Mbak nggih. Bakal Rayu. ono apa-apa iki. Rayu. Selamat. Mbah, riyen niku nate kula mireng ngeten, Mbah. Bakal balik nang siji meneh. Ya iya toh. Presiden sing dadi Prabowo, ternyata betul, Mbah. Ya iya. Niki pun istilahnya kan bongkar meskipun kedaden ngoten, Ya. Mbak nggih. Sing asale namung dugi dongeng. Leres ngoten, Mbah. Dongeng. Ngimpi kali dongeng niku kuat dongeng. Iya. Napa malih sok-sokan nerawang-nerawang ngoten Mbah nggih. Ah, gak iso bareng Iki ono gak- kok diterawang. Iki ono kuburane, dibangun kuburan. Iki gak ono kuburane, padahal dongeng gak mboten wonten. Trik ngono ku. Trik kanggo bisnis. Nggih, lha Kanggo tiru-tiru kono kok oleh ngene, kono kok oleh ngene aja iki didandani dikai jeneng. gathuk-gathukno. Gaduk-gaduk. Niki Mbah. Pilihan niki kan 2029 Mbah. Saniki 2026, artinya dua tahun lagi lah paling tidak itu wis kuatah sing nyenggol kene nyenggol kono Mbah. Nek ngono gerebutan maneh. Nggih. Sing apik. Engko sing dadi ratu muncul dhewe tanpa pilihan. Tok. Wih. Akan muncul sendiri tanpa pilihan. Nah. Soalnya Majapahit wis bangun lho ya. Majapahit wis bangun. Ya. Sing nyekseni bangun lali dinane Mbah. Iya. Tapi iso sangang wulan iki. Lha iku. Cuma wong duwe HP kok kan sing nyuting Mbah. Padahal Mbah iki samu jagung. Ana daya nang mriki tapi deloki Siliwangi Gajah Mada Pangeran Benowo sing ngeseni Mbah. Mbah ngijini bangun kebudayaan Majapahit. Nek wis Majapahit mari ngalih Nusantara iki wis ora sangang wulan. Iya. Satrio Piningit iki Nggih. bangun negara iki. Mene metu dhewe ya gak seneno arek gede sampean arek. Eish. Mbah, Satria Piningit itu yang menggantikan Pak Prabowo atau yang membantu Pak Prabowo, Mbah? Asli petunjuk wis dadi raja ya. Oh, di belakang dia sudah Ya. berperan sebagai raja. Uga Gibran iku meneh iso ngono lho. Berko Gibran ku lungguhe wis jaketetan. Ku nek asli Jawa ro, nek gak Jawa karo. Ya. Gibran, Prabowo, Jokowi iku wis didampingi Nabi Nuh. Oh, Nabi Nuh sing jaga iku. Ya. Aja olah-olah. Ujune saiki ora usek-usek endi hasil dikerawuk kabeh entek. Mung kucing kok dilawan. kalah kesit. Ya iya, wong kucing kok dilawan. Nggih, kalah banter. Kucing kok sing deloki Nabi Nuh disiram kembang, telon cantike perahu. Contoh, anak bayi cilik nangis didudukno nguk bulan iku sapa? Derajate kucing tengok-tengok. Ya. Dongeng lak ngono kok lho Nggih, kono kucing nggih, lho, meneng lho. Leres Mbah. Bener? Leres Mbah. Ya iya. Sampai didadosaken lukisan nih. Lah, Ada iku. bulan nongkrong kucing di atase. Ya iku petunjuke Nabi Nuh. Lah wong ki wangel, tuturane angel. Bumi ki ngene, miring. Sing diwedeni ku apa balik. Mulane pucangan tak buka. Sapa sing kepengin nggih turun, aja sampak. Iki dongeng lho. Munggah nang pucangan. Besok iso nggih turun teko Gunung Pucangan. Sing bae gak munggah nang pucangan, gak bakal iso gawe turun ke pucangan. Mergo pucangan ki poke penanggungan.
Iki pucuke penanggungan bujangan, aja tanggung-tanggung munggah nang bujangan. Bujangan iku kuasa. Padahal secara nyotone kan bujangan iku gak segitu dukur-dukur amat gitu. Nah iya. Tapi pucuke gunung penanggungan. Nggih. Kudu pen munggah nang bujangan. Aja tanggung-tanggung, ya dah. Ya, iku sing iso nggih turun iku nggo bujanganku meneh. Nek kurang cetha dikilani kupinge Kili Suci kok. Mulane kuburane Kili Suci ku dua. Ragawali Suci, Ibu Kili Suci. Zaman dulu tak dipotong karo pake dicemplungno, nggo sumuretan iku cilik. Balik nggawa raga. Oh, dongenge ngoten. Iya, raga dipendhem situk, sing dikene urip meneh. Oh. Sing situk Ibu Kili Suci, situk Ragawali Suci. Cuma sing dongeng nduk pucangan nunggu itok karo dongeng. Lah nek matuk pucangan sing didhisikno lungguh pamit iku danyang. Mari danyang Mbah Dongklek, mari Mbah Dongklek Mbah Somo cek gak so pikire. Cek nang tumomo. Nek gak krungu mlebu nang Kili Suci tek dikileni. Nek mari teko aku munggah ngulon nang ngene kuburan telu. Umume celuring to. Nggih. Ya to? Nggih. Aja ceroboh. Gunakno cek ketemu kebenerane ketemenane kesaktene. Titik rahayu. Rahayu sagung dumadi. Nembe mireng kula, Mbah. Sing dongeng niku wau lho sing napa pejah terus urip malih. Ya Kili Suci dirabekne mbek wong Gunung Kelut duwe. Mulane Mbak kesaktene ndek dongeng. Nggih. Ya iku sok buka Gunung Kelut ya Mbah. Sing wau, Mbah. Gibran Prabowo Jokowi. Niku sing dampingi Nabi Nuh. Dasarane panjenengan sanjang ngoten niku kan pasti wonten dongenge, Mbah. Gak ana apa dongeng. Dongenge katut nggo aksara Jawa. Oh, nggih. Ijik punden iku lho gak ero. Iku pundene wong kene gak ero. Nggih, Mbah. Sing gak melok ngaku-ngaku. Sing iso ngelek iku ana caraka. Lah iku. Dasarnya ilmu Jawa, Mbak. Iya. Dasare ilmu nyata. Jawa. Ana caraka iku duduke nduk daerah. Nggih. Ditem 55. Leres. Iku. Contohnya misale niki kromong. Nah, itu kan dihitung niki saking aksara Jawane. Kaya hokone. Nduk kiduletane kromong. Gondang nduk kidul kulone, lor kulone gondang. Pudak sili nggo kulon kidul pudak sili. Bener to? Nggih. Dadi situk iku tok. Masih ngen sampeyan yo ngono padha. Ndi desane Juritan. Prajurit kulon asline, Mbah. Ya yo prajurit kulon. Nggih. Gelek ana nduk kulone prajurit kulon. Oh. Ya. Leres. Lo. Nggih memang leres niku. Ya, lo Sapu kidul yo alun ana. Ngono lho. Nggih. Leres. Bener to gak? Nggih, leres. Melok alun. Jawa. Titenono sak donya. Nek ana Krapyak iku melok desa. Krapyak iku gak iso ilang mung desane Ijik. Nek desa iki jenenge Ijik. Ya nduk kono manggone dadi waduk, dadi pondok, dadi masjid. Ya iku Krapyake desa ngono lho. Kan sing ngrombak wong ngono iku to. Nggih, leres. Gak percaya mbek ngono. Nggih. Wong gak duwe danyang. Gak duwe desa ya gak duwe sawah. Dhewe Leres, ora Mbah. sawah marak Alas marak mawon. iki kok danyang ku mang. Nggih, leres. Nah iku. Tase niki, tase wono, alas Yo, yo. mawon. Sinten sing babat lah ngoten sing babat. Lah. Sing Mbah. babat luweh. Niki terakhir, Mbah. Wonten napa nggih? Istilahnya kedatangan barang atau jenengan mundut barang atau piye ngoten niku, Mbah. Sing terus jenengan anti apa itu basi niku. Ya, Nah, niku yo napa niku? iki coba peninggalan. Peninggalan Zaman ceritanya. biyen bu bener gak bener nyatane ngene. Bek nek sing kudu minat. Oke. Niku ropo tampan napa piring napa Lemah. Lemah. Lemah gambare iki iwak. Lemah napa keramik, Mbah? Ya keramik. Keramik, Mbah. Tapi gambare papat iwak iki. Oh iya. Iki bader. Pak Bader. Ya. Niki napa keunggulane? Gak semampu.
Oh, mboten saged basi. Pernah dites kok. Oh, sudah pernah dites. Iki rong dina wis dibuka ya. Mari dibuka, dipoto, disetorno santet teko. Iki pernah disantet. Terus ditukokno segone. Bosok segone wong wis wayahe 3 dina, mek 2 dina dibuka iki kok malah garing, terus dipoto. Dikirimno nang Jogja. Tambah garing. Mbah, santet niku lak khas di dunia orang Jawa. Memangnya santet niku bener-bener wonten. Enek, cuma niku kabeh ku tiron danyang. Oh. Ya, sing danyang iki ku diceluk. Kon nglakokno barang ngono ku mang. Oh. Tapi mbak gak iso kok. Gak pengen kok. Gak kepingin dan gak Blas. iso. Lek iso nambani wong sing kena santet ngoten Mbah nggih. Nolong. Nggih. Mbah mungkin cukup Mbah, matur nuwun. Napa nggih sambung malih menawi siji dina wonten wekdal malih sambung malih sehat selalu damel panjenengan lan keluarga Mbah. Matur nuwun. Assalamualaikum Mbah Arjo, rahayu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, selamat.